Kita kasih. Ayo bareng-bareng. Ya, berikut satu buah lagu ada tamu dengan Ploy kembali bersama RM Music. Mantap musiknya. Minggu esok atus berubah Gusti pesni resepsimu yang seni ijab kabel kue robo jomu statusku mien pacaran saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijab prasmanan. Asik. Mbak Nurul, ayo dong sama teman-temannya. Sini dong, gabung dong. Rame-rame, Boleh ayo. ya. The real tamu undangan ini mas. Rasane bingo isi ra percaya tolong sasi wingi aku isi pacarmu coba saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok aku mau balik indah ini berantakan tapi cerita mbak rampung minggu undangan aku gagal teko ning resepsian kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Yo. Hei, cok. Aku ngerti yen atiku momok rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Ayo Mbak Nurul. Asik. Minggu esok atus berubah Gusti pesni resepsimu yang seni ijab kabul kowe robo jomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijo prasmanan. RM Music.
Mbak Nurul. Sudah nggih Mbak?